apa-apa, ndak malah muntah engko. Ya. Wes, ngene iki gleleng ngene iki to. Macan ketok sak kucing ngene. Ha iya. Direbut kok. Ya, rebute. Ora nemen melu lho, Tru. Ya, ya. Wes, tau yae rasa kuwatir. Bali kom keseseken. Oh ya. Dok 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 dok. Tak dung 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 ngono. Dimakene. Ya. Musuh sing mendem aku tambahine, Tru. Ya tambah iki. Wes iki wes tenan iki wes. Wes. Leleng tenan iki. Heeh. Ngati-ati lho. Loh, sing ngati-ati iki aku heeh. Ngati-ati lho, Gong. Ya. Ya jagat pangestu ngoro, ya jagat dewa batoro, pati, pati mondro kecu, uwan tersabdo paduka gusti kula ingkang sinuwun, miji dati ngabdi kepatian, kepareng ambab barono ingkang sejati, kenging menapa paduka andangu dati ingkang abdi kepatian, ingkang abdi pun mondro kecu diweji, Pati mondro kethu ingsun mung kepingin miyarsakake kepiye munggo nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Mandaraka ya ing Madras kene mula diage matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karempit Pati mondro kethu Gusti semban kula nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting negari Mandaraka Sedaya para kawula sami sayek saka kapti akarya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Madras. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lakri daning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Gawi bombong tiyang singsun Ora liwat pakaryan kang utama tindakno selawase lan prayogakno nggonira ngadhep ngarsane ingsun. Pati sampun boten kirang prayogi diwaji. Namung drenan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka. Gusti kula ingkang sinuwun para Prabu Mandrapati ing Madras sesembahan kula diwaji pengayoman kula. Ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun Sepisan maneh pakaryan kang utama tindakno selawase lan prayogakno nggonira ngadhep ngarsane ingsun Pati Mandra Kedhu. Beri sampun boten kirang prayogi diweji sesembahan kula. Pengayoman kula ing madyapada prapting delahan. Anak Hanung Anindita bocah mursid isa mikul durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Narasoma Atmajaku nggir bocah bagus padha satata nggonmu ngadhep ngarsanipun Rama nggir Narasoma Nunamit pasang kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana dene kula kadhak wilepet anggen kula ngabiyantur ngersa maduka Kanjeng Rama Prabu sowan kula tansah manggih kayuwanen niring sambi kala tansah pinanganing kawidadan mboten manggih langsung setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Rama Rama Prabu Mandrapati ya ya nggir tak tampa gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana nggih kula pundhinga jimat paribih dayan ana ing kasantosan namung andadosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra dene dinten sak mangke ing putra kaparengaken suwan ngabiyantur kersa paduka Kanjeng Rama. Rama menawi tetelo badhe wonten dawuh ingkang dipun sampiraken dhateng kewajibanipun ingkang putra tumunten ambabarana ingkang sejati. Wonten menapa dene ingkang putra katimbalan suwan wonten ing Datulaya negari ing Madras menika Rama Prabu Mandrapati. Narasoma wonten timbalan ingkang dawuh
pancen tak jarak dino sabengku panjenengan ingsun nimbali kelawan atmajaku ingkang banget gak tresnani atmajaku ingkang besok bakal gumanti marang keprabuning pun Rama sira kulup Narasoma nanging luwe prayoga satata dhisik sadurunge pun Rama mbabarake wigatine apa to sababe denipun Rama nimbali kelawan sira kulup atmajaku bocah bagus pati wonten timbalan prayoga nunggunmu ngadep apan dina pasewakan niki meng mau panjenengan sura bakal rembug babakan negara Mandaraka ya negara Madras nanging iki mung mligi nggonku kepengin sak pejagong lawan atmajaku si Narasoma mulane ora ana pandangan saka panjenengan ulun sira aja nganti wani sumambung rembug lawan panjenengan ingsun lho iki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat anakku nggih Narasoma wonten timbalan Rama maju ilang no jigo kelawan pekewo Durgama sangga runggi maju supaya tetelo gonu bakal nompo pangandikaning wong atuamu ing Mandaraka ya wong tuamu aku Narasoma anakku nggih anakku wong Jentara anakku wong Kaluka Narasoma inggih wonten timbalan Rama jagat nganti keberbeken marang umandange nom-noman saka negara ing Madras saka negara ing Mandaraka kang aran Narasoma ya ing bab kadigdayan ya ing bab kebagusan tata krama unggah ungguh kuwi nuduhake suwijining anak ing bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa ngunggahake derajate wong tuwa sedaya menika awit anggula mentah paduka Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wajibe pancen ngono sing jeneng wong tuwa diwajibake tutur-tutur marang anak sing jeneng wong tuwa diwajibake gula wentah kelawan anak merga wong gula wentah anak kuwi nganti kleru nggone gula wentah tan wurunga si bocah bakal anjuk marang juranging kanistan kanthi kaya mengkono wong tuwa ingkang ora ngerti kentang ki muling lelakon ingkang ora ngerti pojok plereting kanan bakal kaya dibreset raine merga saka pokal gawene anak inggih Narasoma kula wonten dawuh Rama gone pun Rama dadi nalindra ana ing negara Mandaraka ya ing Madras wekasan negara Mandaraka dadi negara ingkang gedhe ya ing bab samu barange liyan praja nganti kebrebeken marang umandanging negara ing Mandaraka nganti sak suwene Kanjeng Rama Mandrapati lenggah dampar ana ing negara ing Madras iki ora nono parang muka ingkang wani bakal anjungkeng marang kawibawaning wong atuamu ora nono liyan praja nalindra liyan praja ingkang bakal wani hanggebak perang negara ing Mandaraka ya awit kabeh mau padha wedi marang ngumandanging negara ing Mandaraka kawulane padha urip tentrem ayem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane satemah uriping para kawula ora kekurangan samu barang lir inggih kenong tak ngibaratake Kidulo Mandaraka saiki lagi ngancik marang jaman kencana inggih lagu tak kandhani yuswaning pun Rama wis ora nom aku ki wis tuwa mongko wong tuwaku menyang endi parane embane srengenge nalika mlethek saka wetan padange nganti jagat iki kepanasan tumekaning tengah nganti iso dienggo panguripaning para kawula nanging guming siring srengenge mangulon ana ing jodhok sisih kulon mung katon endahe tok sakwise kuwi bakale peteng tegese kaya lumaku ning menungsa urip ana ing alam padhang kaya lakune menungsa urip ana ing alam padhang kuwi nek wis tuwa kaya wong atuamu Mandrapati ngene iki besok bakale aku arep menyang endi parane mung kari ngenteni marang timbalaning sing maha nasa mung kari ngenteni timbalaning marang panguwasaning jagat negara ingkang semene jembare negara ingkang semene agung lan agenge iki sapa ingkang bakal nerusake tanana liya kejaba mung sira kulup Narasoma
Inggi. Kowe ora kena duwe keparengipun Rama. Kabeh tampanen jrenyatane pancen kudu mengkono pernataning negara. Menyang endi wae yen to ratu surut marang kasedan jati ingkang bakal gumanti ke prabon mau putra ingkang mijil Pambayun. Mongko sira kula kuwi anakku dene adimu Madrim mau metu wadon. Inggih. Mula negara iki bakal sira asta. Negara iki bakal sira asta. Sak suruting pun Rama besok, sak lengsering pun Rama, negara iki tak pasrahke marang sira kulub Narasoma. Apik-apike wong neruske kuwi yen iso aja mung imbang nanging luwih becik. Ya, inggih. Apik-apike wong neruske kuwi aja mung imbang nanging luwih becik. Tegese kuncaraning negara Mandara kenging kaya mengkene mau diasta dening ramamu Mandrapati, sesuk yen kowe wis dadi ratu, kuncaraning negara Mandaraka kudu ngungkuli pun Rama. Ana tetembungan taruna ngungkulana bapa. Inggih Rama. Pangestu Maduka mugi saged andayanani dhateng menapa ing sampun Maduka dawuhaken. Ya, pangestunipun Rama Banyumili. Inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Beda karo kawula, ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernata namis baji ning kahananing ing pundhake ratu, yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Inggih. Mila mulabang biruning kahanan negara amis baji ning negara kuwi ning pundhaking Nalindra. Lah bab kaya mengkene mau ora entheng. Ora enteng kudu ana panggula wentrak ya kuwi wewarah kawruh ing kraton. Wewarah kawruh ing kraton bener. Wewarah kawruh ing kraton ingkang kudu mbok cekel nalika sesuk kuwi ngasta bawa pemerintah negara ing Mandaraka kuwi cacahe ning 9. Cacahe ning 9. Mula rungokno lan tulisen ning rasamu utawa ning atimu. Inggih. Siji wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu. Angka telu bal pambeganing ratu. Angka papat lelabuhaning ratu. Angka lima kekasihing ratu. Angka enem patraping ratu. Angka pitu gegayuhaning ratu. Wolu junjunganing ratu. Sanga bandaning ratu. Diring-iling. Inggih, ngestaken dawuh. Siji wajibing ratu kuwi aja kendhat, hanata, haniti, hamriksa lan hamisesa. Kuwi kewajibaning ratu. Lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dana denda lire. Nadyan to kuwi wong liyan kebrayan nang labuh tu menaping negara kudu mbok ganjar sak murwatining nek kuwi kule daging sanak kadang mitra kawruh. Monggo keluputan tumrap negara kudu mbok patrapi pidondan ingkang sak bobot kalawan keluputane kuwi tembung sama beda dana denda. Angka telu pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamengku, hamot lan hamangkat. Angka papat lelabuhaning ratu anatepana ber budi bawalaksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Limane kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa libawa. Angka enem patraping ratu wlungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka pitu gegayuhaning ratu mersudi mrih hayu hayem hayom lan hangayani. Dening ingkang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeging praja katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Ingkang pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Ini menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Rama. Bagus. Bagus. Rembugipun Rama ing ngangka siji wis ndak tampa kanthi cetha. Nun inggih sampun tegese sesuk mangsa kala pun Rama lengser ke prabon sira kulub ndak pasrahi negara. Iki mau wis mbok tampa. Nun inggih sampun Kanjeng Rama. Bagus.
jeneng anak sing iso gawe pemareming wong tuwa, yen ana anak ing kembangan miturut kan wong tuwa mono. Nyadan aku isih urip nanging persasatku ya wis anguk-anguk lawang ing kasuwargan. Inggih Kanjeng Rama. Salajengipun ingkang ngangka kalih menapa ing badhe kadhawaken dening ingkang putra pun Narasoma. Lah iki ngene. Iki katone bab sepele ning tumrap panjenengan ingsun iki wigati. Inggih. Narasoma, wonten dawuh Rama. Kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca kancamu sabaraan. Kanca kancamu sabaraan wis padha nambut silaning akrama. Wis padha nambut silaning akrama. Tegese wis nglakoni mbangun Bali Wisma utawa wis salaki rabi. Inggih. Bareng pun Rama ngerti yen to kanca kancamu sabaraan wis padha rabi mau, gumana ana ing padoning netra, aku kuwi wong tuwa. Mongko aku kuwi duweni anak sing digadang dening wong tuwa. Dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaka kaya sira kulup Narasoma mau. Ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama, aku mung kepengin enggal-enggal momong mantu ngemban putu. Momong mantu ngemban putu. Mula sadurunge sira tak pasrah ing negara Mandaraka iki, ingsun dawuh kelawan sira kulup Narasoma, wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lantrep nggone ngancani uripmu selawase besok. Mergo yen to nganti nalindra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari, kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing pesak pepadaning urip. Duh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi. Ana ratu ora payu rabi. Kanggo nyumpel rasane para kawula ingkang kaya mangkono mau, mula sadurunge sira tak pasrahi negara ing Mandaraka, Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa. Turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati, kowe ndang goleka wong wadon. Nek wis entuk tepungna kelawan pun Rama, aja nganti kleru ing pamilih. Aja nganti kleru ing pamilih. Merga wong wadon kuwi werna loro. Ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke derajating wong lanang, ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang lagar milang selawase urip. Mula aja nganti kleru. Inggih. Inggih. Syukur golek wong wadon sing nganggo hijab. Inggih. Kuwi iso gawe pemareng ing Purnama. Inggih Rama ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko murugake wangsul ana pitakon ing Purnama iki, sira kulup ndak kegadang enggalo dawuh lawan sewijining wanita. Sapa wae Purnama ora bakal matesi lawan nggonira golek wong wadon kinaryo ruang nggonmu bakal napaki urip sak teruse. Aja ngomongake kuwi widodari, anak Nalindra, putra Nalindra, putra satriya, putra brahmana, nadyan wong loro saudon telu saurupan, wong jalma wanan, nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok mathuk lan gathuk lawan rasamu, pun Rama ming bisa mengestoni. Lah saiki genti kowe matura karo pun Rama supaya cetha nggone pun Rama bakal nampa aturmu mau. Matura endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu, nggonmu bakal tak pasrahi negara apa nggonmu bakal ndak dawuhi supaya enggal palakrama Narasoma. Nuwun amit pasang kalimat tabe tinebena ing ladeni dumawaing tawang tuwang. Lepat noing tola manu malah wong terpat aturipun ingkang putra kula tadah wadono Rama ora dadi ngopo, ora dadi ngopo dasare kaya anakku. Mulyan tono lubutmu nggonmu menjatur kelawan pun Rama isih gedhe palimaraning pun Rama tumrap sira kulup Narasoma. Inggih matur sembahan wonten tanpa pepindhan. Nuwun sewu Rama. Menawi kula kapasran negari jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Narasoma. Kula menika dados putra paduka ingkang pambayun.
kulo sampun jambak 5000 menawi kulo nampi negari menika. Kulo tampi kanthi lega gawaning manah. Nanging kejot raos ing manah kulo sareng Kanjeng Rama paring dawuh supados kulo enggal palakrama. Kulo nuwun sewu. Kulo nuwun sewu lho Rama. Mboten ateges kulo badhe wantun nandha dhateng kepareng Maduka Kanjeng Rama. Nanging menawi palakrama menika tasih tebih kalian manah kulo Kanjeng Rama. Gosek to. Gosek. Mbok yo nyawang dhisik. Sadurunge kowe semaur kowe iki nyawango Narasoma, kowe iki nyawango. Nyawang marang blegere wong tuamu, nyawang ragane wong tuamu, Prabu Mandrapati. Aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka. Wondene ingkang kudu gumanti ke prabone sira kulup Narasoma. Sadurunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka Marata. Kowe gendang palakrama matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mengaten. Nanging nuwun sewu mboten ateges kula badal dhateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab palakrama menika tasih tebih kok adoh piye to ya mbok ya diawe dicerakke. Kok adoh piye? Kowe iki wis jejaka lho Narasoma. Kowe iki wis jejaka. Kowe iki pantes gandeng kalon swisi jeneng Prameswari ing besok bakal jajari lenggahmu ning negara Mandaraka. Inggih, namung nuwun sewu. Tiang rabi menika mboten sepele lho Rama. Lho, kok ora sepele piye? Tiang bangun Bale Wisma, tiang lampahi palakrama menika mboten sepele. Ngibaratipun keplok kedah tangan kali. Keplok kedah tangan kali. Menawi keplok menika namung setunggal. Menawi keplok menika namung setunggal, menika mboten badhe saged sae kawontenanipun. Mila bab menika kula kedah pilih-pilih langkung rumiyin wondene pilih-pilih menika wekdalipun mboten saged sak cepetipun Kanjeng Rama menika dah manci waktu ingkang dangu. Seta. Kowe kok wangsulan nerweteh kaya ngono karo wong tuamu to? Lah wangsulan kok le nganti kaya mengkono. Aku tak takon karo kowe. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Panjenengan Rama Prabu Mandrapati. Lah gini ngerti. Anane kowe urip ning jagat kuwi mergo aku. Minangka sudharmamu. Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu? Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku. Mboten ana geus wantun. Mboten ana geus anduwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih. Kula dereng saged mangon Bale Wisma Narasoma. Narasoma, kowe gelem apa ora takon palakrama? Iya, nyuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama, kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama. Batu ya jagat pangestu ngur wih lah tala ingin sekawit kue ki gai marming wong tuwo nangin barang soyo suwe rembukane lah kok tinemune kue malah wani karo wong tuamu nun samken mau ateges kulo wantun Kanjeng Rama mboten ateges kulo wantun nangin nyatanipun kados mekaten menika raos kulo dereng raos kulo dereng menawi dipun peksa mangke mboten badhe sae kedadosanipun cukup cukup wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwo. Ku rasa dadak mulang karo wong tuwa. Pintero njoro langit cah nom-nom saiki nek muni pinterane pancen aku ngakoni ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe. Inggih. Menang wong gerang bangane kowe. Inggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten. Namung raos kula dereng dugi, raos kula dereng dugi. Yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan, ngono lho. Sinawa supaya tekan. Kandi kowe golek. Kandi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon. Diajak supaya bebarengan dijawil rasane mergo tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kula kang saka kuwi. Dina samengko kowe tak jawi supaya jauh. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa, kowe daupa. Nyun pangapunten dereng saged. Nyuwun pamunten dereng saged Narasoma. Wonten dawuh. Kowe wani karo aku ya? Nggih, mboten Kanjeng Rama.
kowe wani karo wong tuwa? Mboten Kanjeng Rama. Nek ora wani manuta, iya nyuwun pamunten mboten saged menawi bab palakrama menika mboten saged. Kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam Padang menika tegese kurang gateke marang dawuh wong tuwa. Tegese kurang gateke marang yuswane ramamu Mandrapati. Kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati. Ora sudi aku kanggo anak sing wani karo wong tuwa. Ora minggat tak bandhem dampar pecah sirahmu kene lan sumo. Ate wonten dawuh sinuhun. Kaya ngapa rasane ning atiku? Lara soma. Kuwi anakku sing tak gadang-gadang bisa gawe pemareming wong tuwa. Ning nyatane badal-badal kaya jaran ucul. Aku ki wis tuwa. Mung kepengin ngepenake uripku, nyawang negaraku. Nyawang karo anak bojone Narasoma sesuk. Aku pengen momong mantu ngemban putu. Ning tinemune anakku kok badal kaya ngono nerak pacak nerajang perbatang. Ih. Kula piyambak boten mangertos kados pundi. Raden Narasoma anggenipun menggali perkawis menika diweji pate wonten dawuh. Aku kudu piye? Mula gage, kowe tutura karo aku. Aku kudu piye? Ih. Sak mangke monggo lenggah wonten ing dampar langgur mriyen. Panjenengan nedheng Siniwaka. Nedheng dipun adhep sangganing para kawula, nayaka lan punggawa. Menawi ngantos kapirsan utawi dipun tingali dening para ing sami sumewa menapa boten lingsem penggali paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Mandrapati. Menawi ngantos tetel kalalindran paduka namung babakan perkawis ingkang putra miturut pemanggih kula sak mangke ingkang putra saged dipun kula wentah malih langkung sae sinuwun kula aturi lenggah kula aturi ngetingalaken dhateng jejeg adhekipun alindring Mandaraka. Dewabhatur jagat pangestunggoro mati wonten timbalan ing adau waktu dina iki aja nganti wedi kangelan susulen tungkanen Sinarasoma iya para paduka jan bali marang negoring Mandaraka lamun Narasoma wangkal ora gelem bali marang negara Mandaraka mongso borong tak paringi Purbawasesa nggonira bakal gawe srana supaya Narasoma gelem bali marang negoring Mandaraka kawula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan bubarno kang padha sebo jenenge Sun kundur kedaton kawula nokno nyun pamit madal pasilan jiluwun kaya wis ora ana dawuh maneh pati lah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrapati ingkang sekawit banget kepenak pangandikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras. Lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku enggal palakrama mongko aku durung seneng nambut sanining akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku Sinarasoma supaya enggal palakrama. Mongko ora ana pangrasaku ora ana swaraku utawa aturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama lah kok duka ya sinipe nganti mentala nundung kelawan aku ya apa dikira aku ora iso urip yen to lunga saka negara Mandaraka nuwun sewu Kanjeng Rama mboten teges kula badhe wantun kalian paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrapati namung jejeripun putra sampun nampi dawuh kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama
badhe sapura-puruk lampah kula duka mangke dumugi pundi lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa kula pasrahaken dhateng Murbeng jagat kemawon Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit. Nuwun sewu Raden. Paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbaipun Raden Narasoma. Wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama, dening ngabdi kematian kedah saged hamboyong jengan ing Raden kundur wonten negari Mandaraka inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun nikahaken dhateng Rama, ing Rama menika sampun kladuh yuswa. Sampun ngantos jengan dika nilar negari Mandaraka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenenganipun Raden Narasoma, kula nyuwun pangapunten. Ling siwa pati iya kasihan mengatakan Raden kula ingin merpeki dateng jangan diku Raden ana apa wa pati apa pancen diutus dening Kanjeng Rama apa pancen kersaning siwa pati pribadi yun mampun ten Raden Narasoma badhe tindak dateng pundi wa pati wonten dawuh ora usah dadak ngambali pengendikane Kanjeng Rama mestine wae wa pati mireng yen to Narasoma ora dikanggokake ana ing negara Mandaraka malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku ditundung lunga saka negara Madras niatku ora bakal bali marang negara Mandaraka gandeng Kanjeng Rama wis mentala bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara Mandaraka. Waduh menawi jeneng nganti ora den menika mentala kados mekaten ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama inggih menika pundin kula Prabu Mandrapati. Jernyatanipun kula kinten pengendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho. Ora lair batin kepiye? Tiang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ing kados mekaten menika kula wau. Menika kinaruh pratandha bilih ingkang Rama menika mboten lair batu sangripun nundung jengan tika Raden Narasoma. Siwa mati wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi tuwi kuwi sak pengendikane kudu dipenggalih aja ngawu gawar ngawur. Luwe-luwe Kanjeng Rama kuwi nalindring wis kladuk yuswa. Mestine wae wis tuwa ndahar gempalaning jagat legi asine ing kahanan lan wis ngerti marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajibe dibeto nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti kesluruh dalan sing kleru. Pangandikane Kanjeng Rama wis paring dawuh yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentri ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kinaya njunjung derajating wong tuwa nadyan aku putra kudu ninggalake kamukten kadonyan derajat pangkat negara ing Mandaraka tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh kula jengaten Raden. Lho mestine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun pangapunten samnika ngaten kemawon cekak aos kula kadhawen dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka. Kadhawen Kanjeng Rama mboyong aku kundur ing Mandaraka kasinggan mekaten. Saiki ngene genti tak takoni
panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh junjung derajatipun ingkang rama. Upama aku ora gelem, mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho, dasaripun menapa? Ku aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negaring Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencla-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma apa ora jeneng ratu sing blindra-blindri. Nek yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wola-wali kaya Wikrista tumaming drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa patih ngrangkana wong tu aku sing apik-apik. Apa pekaremane kudu kowe iso ngladeni wong patih? Nun mampunten. Dawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jengandika mboten kersa kundur kula kinan ngrudha paripeksa. Lho. Kok sira? Ngrudha paripeksa kanthi dasar panjenengan mboten kurun kundur. Ngrudha paripeksa tegese piye? Kula ketah meksa dhateng panjenengan pun Raden Narasoma. Are njajal Narasoma kowe? Iya. Wong pati are njajal Narasoma. Nek pancen wong pati kepengin njajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati, ayo aja ndodok kaya wong wadon pepinjungan. Ngadheka jejeg padha karo Narasoma. Jaja muntap lir kinetap duka wayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Tiwasaku mbasani wet kalau karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya patih, kaya ngene iki mung dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, wong patih. Ning aku mung matur karo wong patih nek pancen njajal karo Narasoma. Ayo neng kene ditemtokke yen menang wae patih aku boyongan ning Mandaraka. Nanging yen aku sing menang nuwun sewu lho. Yen to aku gawe wiranging wong tuwa ndak aturi toto-toto. Aku sing bakal ngrangket Raden Narasoma. Monggo wae patih tak ladeni sak gedhengmu legane atiku. Oh!
Nuwun sewu, Mir. Kepeksa kula tegel kali sampean. Keunggulan sampeyan Raden. Wah mate. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparengipun wah mate. Anggenipun badhe ngrudha peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti wah mate. Iye mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden malah sakmangke ingkang wah bombong dene paduka Raden Narasoma sampun gadhahi kekiyatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasaran negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep pitanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Dewa Batur atos kaya watu kekarepan ing anggil Narasoma. Yo ngger kula tiyang semu namung derek memuji, kula derek memuji dhateng ngersanipun dat kamur wengdan. Mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaken saged numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengandika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati Raden Narasoma. Om Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Anakku ngger, anakku wong ayu. Nganti bingung gone pun bapa napakake kalawan awakku. Gonmu tansah duwe sloga ingkang beda kalawan adat ingkang uwis. Pendak-pendak kowe metu saka pesanggrahan, saka pertapan ledang ana ing tamaning pertapan, kaya ana sing mbok oyak, kaya ana sing mbok goleki. Nganti selagamu beda kelawan adat ingkang wis. Setyawati, Pujawati, apa sing mbok goleki lan karepmu piye, gegayuhanmu apa? Gandeng kowe isih duwe wong tuwa, aja sok ngiwakake marang wong tuamu. Matura apa ingkang mbok singetake ana ing ceceke ngrasamu gage? Kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati. Setyawati. Nuwun sewu Kanjeng Rama Premben. Estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepadha paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak. Mboten namung jengandika ingkang mboten saged nglenggahaken dhateng panjenengan, nanging kula ugi bingung
napakaken dhateng awak kula piyambak Rama Penembang. Lho. Kok ngono wangsulamu? Mara satata ingkang prayoga. Aja mbebundheti astaning wong tuwa. Lenggau sing prayoga dina inggih ngestaken dawuh. Kaya aja selak. Kaya aja ngapusi. Wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae. Jer kowe anakku, rasamu nedeng kodeng. Rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng. Disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung. Marajaba yen panjenengan kuwi duwe penjaluk, waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani. Wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngargo belah. Yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati. Rama Penemban, sawetawis kula badhe munjuk atur. Ya, kowe arep matur apa? Estunipun manah kula kabebidung dingin pasumpenan Rama Penemban. Oh lah dalah. Ditiyoni gandayani puspa tajem. Wancine dhewe-dhewe. Adat sabenimpen sing bakal nemai kuwi yen to wanci jam loro nganti tekaning gagat esuk binastan puspa tajem utawa kadoro dasih. Wancine ngimpen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem. Menika sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing brang wetan. Tegese wancine kadoro dasih. Kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Jroning impen kowe ngimpi apa? Rama Penemban, Rama Penemban. Salebeting pasumpenan. Nalika semanten kula menika pitepangan kan satunggiling satriya saking nagari ing Madras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma. Salebeting pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih. Nalika semanten kekalihipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa. Nedya sebaya mukti sebaya mati. Yo. Tumunten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem. Dumadakan sepi samun suwung. Boten wonten lenggah ing Raden Narasoma. Rama Penemban, wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma. Kados anggen kula ledhang wonten tengahing taman. Menika kados-kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembong salebeting tetamanan menika Rama. Tumuli kula mlajar-mlajar kadidene tiyang bingung angupaya dhateng weting manah kula. Rama Penemban, Rama Penemban. Mbok menawi raos menika sampun mboten saged dipun singetaken. Jernyatanipun kula sampun wantun waloka dhateng jengandika Rama Penemban. Ingkang mekaten Rama Penemban, menawi Rama Penemban tasih kepingin nyumurupi ingkang putra pun Setyawati menika seger kuwarasan mapan wonten ing pertapan ngargo belah. Mugia paduka Rama Penemban kersa madosaken jejantunging manah kula inggih menika pun Raden Narasoma. Rama Penemban. Lah dalah wong tetian kala ludra Mas Patik raja dewaku. Lah rak tenan to. Ora bakal bisa goroh karo wong tuamu. Nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu. Lah. Bener antamaning penggaling pun Rama yen to anakku wadon lagi kaprawasa marang rusaning rasa tresna. Ngandi kowe matur kelawan pun Rama yen to wis ketemu karo sewijining satriya kang aran Raden Narasoma. Atmajaning nalindring Mandaraka. Setyawati, kabagianmu ya kabagianing pun Rama.
yen to nganti kowe nandang susah aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip. Mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani. Setyawati, tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngarga belah. Yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning ngarga belah, yen ngono pancen pasti jodhomu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara ing Madras. Nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma, cayu kowe aja gelo rasamu. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor, wong lanang piye wae akeh. Mula kang sangga kuwi, dina iki aku njaluk pamit. Tunggunen pertapan ngarga belah sawetara wektu pun Rama tak budhal ngupaya Raden Narasoma. Rama, kundur paduka Kanjeng Rama Penemban. Ora nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsaaning gesangipun Setyawati. Aja ngono. Menungsa diwenehake budidaya ning garis sing pesthi gumantung marang kurbaning dat kang murwengdat. Wis, aja walang ati rasamu tunggunen sawetara. Aku tak budhal golek Raden Narasoma. Sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Rama Penemban. Yo, Setyawati. Babar pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon. Mongko wis ndungkap dewasa gek gandrung karo wong lanang. Ning bungah rasane atiku yen to iki ngko aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkan ning Bagaspati. Gone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka si Setyawati. Raden, panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang upaya dengan dika Raden Narasoma. Monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma. Napa to Gus? Masuryanipun kok katingal rengu. Sajak nawung sungkawa, Den, kula nyadhong dawuh, Ndara. Ndara kepareng kula cemadhong dawuh ing ngabdi punala gareng. Gus enten apa kok sungkawa, Ndara Pandhu? Enten apa Ndara kok sungkawa, Gus? Kakang Semar. Dalem. Rumangsa Rudra penggalihku bingung mergo pepinginan ingkang tan bangkit bisa kasembadan. Mangkriyen. Tembung sampean kok kaya ngoten. Gus, monggo. Napa to sing dipenggalih? Nek dikeparengake Semar cemadhong dawuh, kula nyadhong timbalanipun Ndara Pandhu. Nek menika mboten kepareng kababar dhateng abdipun Semar, ha inggih sampun. Kula jejering namung pono kawan. Nek mboten dipun keparengaken mangertos, kula namung nderek kersa jengandika Ndara kemawon keparengipun badhe kados pundi. Pantuk pepuntoning tiket Kakang Semar, aku nedya nyuwun dawing jawata
ingkang ngerti marang legetaning ati menungso. Mula Kang Sangga kuwi jroning alas kene aku pengen nglakoni tapa broto. Semar aku tunggunen ponokawan. Mareka den prayetno samuriras eko balik ong titiyani gondoyani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti hing kowe do krungora daramu nglakoni topo broto supaya entuk wenganing Gusti wenganing Dewa. Kowe kondo nunggu kowe krungu to Semar aku tak topo kowe turuo krungu ora aku kiwas tua nek meripati kon melek ora kuat kowe do tunggu aku tak turu. Kowe krungu ora rek. Aku ya wis tuwa. Tuwa kowe mbane aku sing wis ngantuk ket mau. Terus aku tak turu. Mun nek ndoro napa-apa aku ditangekke utawa digugah. Iki nek ora andisi Bagong aku ya turu. Waduh. Cilaka iki. Nak turu petruk orang usel-usel gong orang ngono to gong. Aku yo ngantuk tenan lho, aku semengi urung turu. Iya. Garang ku sing ketoke semengi jan ora melek mripate. Aku iki yo ning alas dhewe yo suwe-suwe wedi lho, Tru. Iki ge alase petenge rajak mak kaya ngene iki awas alas gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jan mara mule mung kari aran, Tru. Wah. Ha. Iki anggo kok kaya wahing. Cangkemku ki ngono kuwi. Oh ya wis. Truk. Mbok ya omong-omongan kene iki wae jagongan rembug apa ta apa? Ora turu kaya ngene gak aku, Truk. Ngantuk aku, Reng. Tenan aku kesel banget aku wingi Minggu kerja bakti. Senin kerja bakti meneh. Selasa kerja bakti meneh. Apa ora kesel awake aku kesel tenan Reng kowe melek engko gentenan tak turu rong jam kowe dek turu kae kok kaya kok kaya kok ngene aku halo ora ngajak omong Gong ayo ngrembug apa ta apa Gong kemajuaning desa kok kaslak ndasmu lho Reng ya arep merem aku majak omong wae ora lah aku kancane sapa iki nek ana apa-apa ngrekoso uripku utoman do toto kati wisraya suara Edra. Tra. Ana suara. Wong tuwa jireh. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi, Tra. Reng engko tak potol ndasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan aku wis lagi kaho. Aku ngantuk nek kono apa-apa ditoleh ndoro iki butuh keselamatan. Wong kok jaga kok malah digrayangi-grayangi. Muni Etra. Kowe iki tak totok tenan ditoleh. Dilakat tenan iki. Petra. Tramburimu ana
ana jerapah. Tangi ya le dikletak sirahmu modar kowe. Bagong ngene ora tak bandem ora tangi kaya ngene. Manusia macam apa kowe? Ana wong turu dibandem. Eh, Kang, noleh ya le. Noleh ya napa ora napa pokok. Cah jiri sirahmu rada medhon. Ngene, wis gak noleh. Wah. Selamat datang. Oh ya wis ketok ya ini. Petro digugareng, ya dibantem kae undang ora. Oh tak antil jerai tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Wah. Mengo terus. Mengo. Ora wae. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marai iso edang edong kae kok. Mame kaya dicokot lemut kae ibu watune sing rada gedhe truk. Ya. Silincip, silincip. Ya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing nyeneni karo. Hm? Topo sing serius? Topo kok naboki bokong? Wah, demit ki. Noleh ya, Pak, noleh ya. Ono kawane ora ono gaglak dadi cadung panganku kowe, Den. Neng macan semono gedene kowe do mlayu ndaramu disaut. Petro kowe sing jangkahmu ombo tanganmu dawa ora iso ngrebut ndara tendiang sirahmu. Wis mongso boroko aku arep ngaso kudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku mung masrahke aku Petro ora iso ngrebut mancan ajian. Reng, ngapa? Ngapa ya, Tro? Ndara direbut. Aku ngantuk, telung bengi rung turu. Wis kroco kok aku. Ndara direbut. Ora iso ngrebut, dudu adine Bagareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang ya, Tro? Rene? Ya. Macan tak oyake. Oh iya, wani apa kowe? Mung macan ya. Kecil. Oh iya. Wah, kene ning kuku barang kowe gong iki. Kene nggo nyuwek matamu, matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugur terus. Nggo ngopo? Wis to. Iya. Glugur pomring, manut. Iya. Dawa apa cendak? Terserah. Iya. Watu ya. Watu ya kena. Iya. Bunder apa kotak? Kok anggere balena tak gajul kowe. Mung cerawat wae ora gawe. Kotak ya kena, bunder ya kena. Iya. Wong iki takon sik kok ya. Iya. Eh, siar kok ngopo? Wis nyok, keprukke ndasku. Lho. Engko nek mati, welah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe. Nek pecah, engko tak tambale cerewet gawe to. Nyempis melang ya, Gus. Kok kaya to? Ora iki ngampet tenanan. Yo, lamit lho. Heeh. Weh, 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 weh. Weh, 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 sedro, sedro, sedro. Eh, pisan gas, Tru. Pisan gas gajal. Iki rada mentem iki. Yo. Pisan gas. Wes apa-apa ndak malah muntah engko. Yo. Wes, ngene iki gleleng ngene iki, Tru.
macan ketok sak kucing mian. Ayo direbut kong. Ya rebut teh orang nama melu lah terus. Ya ya weh tau ya rasa khawatir. Bali kom keseseken. Oh ya. Dok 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 dok. Tak dung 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 ngono. Diman kene. Ya. Musuh sing mendem aku tambahin to. Iya tambahin. Wes iki wes tenan iki wes. Wes. Leleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Loh, sing hati-hati iki aku. Heeh. Hati-hati lho, Gong. Ya. Berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae. Ayo mah aku ayo. Nah, ngene iki penak. Numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Nah, tenang ngene iki lho lah. Sopo kowe? Sopo? Aku mau. Mm-mm. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong? Kowe sopo? Sardula Seta. Waduh. Serem. Mm-mm. Sardula Seta. Kowe anu mangan bendaraku? Aku ngelik. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku? Mangan ana sing numpak? Aku macan kok tak tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpaki aku kok. Ojo edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduno. Wega aku lagi sedih kok iso kon medun iki ngopo ya? Meduno. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng ro Petro. Wis patenan ae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Wis sadherma urip kok owel. Woh lah ora ada lagi serius. Ya wis kowe medun sik. Heh, medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebab e aku isin. Kau izin ngopo? Numpaku ki elek. Kau engko kaget perlu aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo. Tenan? Yo. Ora noleh? Ora. Sumpah? Yo. Oke. Mergane aku ki nek didelok wong ki izin, kejaba nek ketemu gaduk ngono kae ki ora masalah. Yo. Heeh. Ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Yo. Lah iya. Agak aku nak nolai. Ayo! Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen meruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku kira bayar utangnya kendele rajama-jama kok. Kok ming numpak macan. Yo. Ya iya. Ya is medun. Ya wes. Ora nolai lho. Ora.
ibu aku tak melayu. Yo, melayu. Ya. Ora ono tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Chan. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae, wis terserah. Are tok pateni ya sangaremu, are tok uncalke saka, are tok pangan nek kowe doyan dagingku sangaremu. Yo. Aja nganti lara ati karo aku. Ora. Biasa ketemu kanca lawas kaya Jan. Lho iki wong apa? Wong tenan. Diganeke ora sambat babar blas. Alar sambat ya ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulung. Tiwas sambat. Ora ana sing perdilu. Perduli. Perduli karo aku. Tuh. Perih Petra. Tulungi Tra. Macan, hawo. Ora ngeculke adikku tak bacok siramu, bacon, ora wedi. Ora wedi, Gom. Dilingges. Lingges dasmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gom. Dibendho. Tak bendho siramu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gom. Wis anu nengno wae, Tra. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dibakno. Engko nek tak bacok macane nglombo mlayu ya, Gong. Oke, siap-siap. Heeh. Mati dening aku. Wes. Ayo, Gong, arung siap apa ya? Oleh bacok ki ngandani dadi aku wis siap. Yo. Ayo, Gong. Alah. Lagi arep to. Bola bali terus. Ya. Mudiar, mudiar kowe. Mudiar, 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 mudiar. Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan ngelumbo, Bagong tak bacok irahine. Ya ngapura ya Gong. Nek kowe mati. Reng awak. Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati terus. Ini nek mati kena coron desaku orang melumah. Napa iso? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Ya nek mati nek. Piye rek? Mati tenan. Buktine mengkurep. Nek cara nggon aku wong mati ya ora mengkurep. Lah ngopo? Tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Tenan terus. Buktine tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antel mencelat kowe. Yo diam terus. Iya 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 iya. Ra urung njaluk yo diam.
kekilat gesit pindho tatit lambaing jembaring nadyan amung sak gelagah parandene tumama dadaning matenggo butol prating malikat ilang wujuding macan iwang pikulun kaneka putra. Kon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung katereng amomong memangun manah rahayu awer kencang warudayong pak pong bu bolo kali cabe sapa sing gawe Pandu kita aja kaget apanulun ingkang dadi macan mau sayekti dinuta dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetyo kita kelawan putri yang Mandura dina samengko sumurup ngger agan prapta negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Tali Brata Pandu. Wus lambaing nalindring astina Prabu Pandu Dewayana kadhiraken sanggir patpuno kawan ucap nalika semanten ingkang wus mintar saking negari Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung bingung penggaling Sang Narasoma wau Sumo Atma Jendring Mandaraka Atma Janing Prabu Mandra Dwipa ya Sang Mandrapati Kodeng Sutane Galih Sang Narasoma nalika semanten Paran marga ngarsa tinempuh Bawane kodeng jroning galih Sang Narasoma mila kendel datan mubah datan musik ing cipta pasrah marang panguwasaning dat kang murweng dat Dereng tanggonya sawetawis lenggah Sang Narasoma dadak sakula ing mangke. Regemeng, regemeng. Miyak kang mendung tumiyup saking dirgantara.
nengge sang topo begawan Bagaspati mulatono satrio kendel wonten madyaning wono sigra tumiyup saking dirgantara akarya kagiat sang Narasoma wau. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ladala Nuwun sewu sampun ngantos kejut ing penggalih wonten satriya ing mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe gladi wanuh nggulang tepang Raden panjenengan menika sinten? Iki ana wujuding Brahmana nanging apae raseksa? Nggih. Kula pandhita ing Arga Belah pun Begawan Bagaspati. Begawan Bagaspati kasinggihan panjenengan sinten Raden? Yen kowe takon karo aku putra ing Mandara Katmajaning Prabu Mandrapati. Aku Raden Narasoma. Raden Narasoma. Sadaning kukilo ring kanikara sagetar ong kini dunga ningkum lir wuwu sing pine panca ong ong bebetoking ayam wana mrak manguwa keng pagagan om om dadake kaget bareng aku ngaku yen to putra Mandara Katmajaning Rama Prabu Mandrapati aranku Narasoma banjur nglumpruk premban wigatine Raden mugi welaso dhateng kula raya-raya kula nganglang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula punindang Setyawati
anggenipun sampun kayungyun kepingin sanget ngelatusi dateng Jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dateng Jengandika Raden Narasoma. Lho kok sik kowe duwe anak arane Endang Setyawati kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kula dipun tangisi anak kula supados ngupaya Jengandika Raden samangke kepasang yugya katujuh ing ngendine sampun pinanggih wonten ing mriki. Mugia suka lilaning penggalih. Jengandika Raden kula boyong wonten ing pertapan ngargo belah. Supados pinanggih kan anak kula pun Setyawati lan kersa nampi paswitanipun anak kula pun Setyawati Raden. Nyatangan ing kalanggiwan. Aklar bandan moncar. Dinon lir kekonang surem soro tetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo penemban apa kira-kira kowe ora iso mawas marang kahananing Narasoma aku kuwi lagi sedih aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negaring Mandaraka mergo ditundung dening wong tuaku lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyawati mongko aku durung tau tepung karo anakmu durung tau ngerti pasuryane anakmu iki kaya ngopo selagine bapakne wae wujud buta lah apa meneh anake aku putra Nalendra ing Mandaraka anake Prabu Mandrapati lah kok ming nampa anake pendhita mongko pendhita buta kaya kowe iki apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma wah lah nuwun sewu Raden panjenengan mangke menawi pinanggih kalian anak kula tartemtu mboten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kalian anak kula ora apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan iya apa mbok aku anggap wong cepete napa piye iki anak ratu lho Bagaspati aja sak penakmu dhewe iki putra Nalendra Mandaraka aku ra sudi ngladeni anak mayu kowe minggat kowe minggat terus kok papan kene aku tak neruske lagu ah saut dadi apa ah. Malah semune kowe ngruda peksa karo aku mbok saut, mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene. Kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh, ingkang ora ngerti tata krama ya, ing atase aku putra Nalendra kowe ora nyembah lawan aku, malah semune dak sia karo Narasoma. Ayo nek pancen kowe iki pendhita Dedaya, pendhita ampuh, kowe pengen mboyong karo aku aja mbok saut kaya ngono. Nanging adu atos sing balung kleting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal apa piye? Inggih, kula pitados kalian kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun prisani rumiyin anak kula Setyawati Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo laturi noleh. Menika anak kula Endang Setyawati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati nduk lho. Iki anakmu penemban? Inggih. Wola. Dos pundi? Mila sampun ngantos ngias dateng tiyang.
Harpo bapak nih koyong ini, ning anak ini mencirit koyong. Dos bundi Raden. Rombo penemban. Biyen duk, apa iki cocok kelawan nono yang ngimpenmu? Raden Narasoma, Raden Narasoma sesemban kula Raden. Terus jagat pangestu ngoro aranmu Endang Setyawati kasinggian mekaten ngantos keroyo-royo kula nyuwun tulung dateng tiang sepuh kula krana sampun kabondo raos tresna wonten ing salebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula. Raden samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngargo belah mriki. Ugiyo paduka keparang anampi dateng pasuwitan kulo Raden Narasoma. Setyawati tembuk ing netro naliku aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul kawawa nukulake rasa tresno jroning atiku mula ora bakal tak silai lan ora bakal iso tak duwa meneh tuwing rasa tresno ingkang rembaka naden lagi sedilo. Mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma kudu nampa marang Setyawati ya Endang Setyawati. Menawi sampun gambuh menawi sampun matuk Raden kulo tiang sepuh namung jumurung dederek kulo titip daging setampel getih setetes dateng jengandiko Raden Narasoma. Penemban sewu-sewu keluputanku aku nyuwun mangapura penemban mboten dados menopo jernyatanipun sedaya sampun kelampah panjenengan ingkang saged paring kabagyan dateng anak kulo malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawaraken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Endang Setyawati kinaryo tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Ki Hayudan Mas menika kula aturi nampi Raden. Tanpa pepindhan dene sak mangke kula sampun saged nuruti dhateng krenteking manah kula Raden nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi mongko aku jane isih kepengin dhewe ora ana wong wadon ingkang keduga isa ngrubake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma nanging bareng aku dipondong bapakmu diboyong marang pertapan kene tumuli weruh kelawan sira Yayi Setyawati ya Endang Setyawati lah kok jebul welah dalah ora kuwasa ngampah marang hardaning rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu bungah kantan tanpa upama dene aku dina samengko wis bakal entuk jodho ya entuk tetimbangan ini bakal tak kanti mukti ngawi bonyo krawati mbau dendo ana ing negara Mandaraka. Ya mung ngene Setyawati. Inggih. Bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya dhawuh utawa duwe sisian. Inggih. Iki aku wis entuk tetimbangan ing atiku sira Yayi Endang Setyawati. Kasinggian mekaten. Ngibarate aku kondur marang negara ing Mandaraka, aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama, tak wisusuhake marang wong tuaku. Mongko mripate mau apik banget berlian. Ning kok ming saka
Kuningan tegese embanane ming saka Kuningan. Lah kuwi. Lah kuwi sing nang kono kuwi. Inggih dipun pikajengaken kados pundi Raden? Kula aturi waraka kaliyan kula. Ewa ya nggonku bakal matur kersaning Kanjeng Rama. Yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya mara tuaku Begawan Bagaspati sowan ngersaning Kanjeng Rama. Yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu apa ora jeneng kewirangan? Putra Ratu Mandaraka lah kok duwe mara tuwa wujuding buta sing tak karepake wujute ali-ali sing watune apik. Mau sliramu Yayi Endang Setyawati ning embanane kok ming saka Kuningan saka Pru saka wujuding Kuningan kang ala mau bapakmu lajeng kepareng paduka kados pundi saking ageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyawati wonten dawuh Reski Ayu dan Mas iki paringane wong tuamu. Inggih. Moro aturno wong tuamu. Barengipun. Pusaka Ayu dan Mas iki durung ana rangkane. Aturno bapakmu. Iki rangkanono. Aturno bapakmu Setyawati. Ping gati Sang Setyawati nalika semanten mulang ingkang raka ngedalaken pusaka Kyai Udan Mas paringane Sang Begawan Bagaspati kanthi paring pangandikan sumados madosaken warangka wis tanggap kersaning Sang Narasoma palandene wahaya ing batos Sang Setyawati maran warga ngarsa linambahan bawane ageng ing rasa tresna kalawan ingkang raka miwah tresnane kalian Kang Rama parandening mangke nadyan grayah-grayah astane anyandak curiga Yayu dan Mas binoyong ngersane Kang Rama Sang Bagaspati nggih Sang Endang Setyawati wau. Saki rasa bungah kang tanpa upama dene aku entuk mantu Raden Narasoma. Lah kok dadi kowe ngadhep ngarsaning pun Rama. Sarwiya tawang-tawang waspa, kowe nangis. Ora pangling kowe pusaka paringanku Yayi Udan Mas. Wahaya anggen kula badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Jebul nyatanipun katresnan menika awrat. Abot piye? Kang Mas Narasoma maringaken pusaka Kyai Udan Mas. Dawuh kaliyan ingkang putra pun Setyawati. Kinen monjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka. Kang Mas Narasoma paring dawuh
pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan mila tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dateng kuningan menika kala wau Romo perban, wah lancar. Oh, wah. Ya. Aku wis tanggap kelawan karepe bojomu. Jawadi abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta. Lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawadi no Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Oh. Boro rungokno kang dadi dawuh kungger. Rungokno. Bapakmu iki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Aku mendito sing tak golek iming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan. Srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo. Kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu. Setyawadi. Kene. Keris kuwi tak jaluk. Nyuwun pangapunten kula mboten saged mentolo. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentolo, tegese kowe bakal kilangan bojo. Narasoma kae ingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem adine, ben seneng pikire. Mergo ora duwe mara tuwa buta kaya aku. Sing wigati kowe seneng atimu. Sing wigati uripmu kebak ing kabagyan nadyan kugu nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora popo Setyawadi. Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama. Wis gage aja kesuwen galu. Nek nganti ora mbok tindakke bojomu mrene Setyawadi. Bojomu mrene mengko yen nganti ora tok lakoni kowe bakal nampa duka saka bojomu. Ingkang putra Sang Bagaspati nalika semanten keris Kyai Danupastu manduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumletak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwal saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma. Somo mantuku cah bagus
aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing kaya ngene. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe. Ayo mono anakku. Kowe tak enteni ning bukur pengarep-arep. Mongso kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe ngger cah Bagus Narasoma. Raden, semanten ageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden. Ngantos lampan ingkang pekaten menika kala wau, kula saged nglampahi dosa menapa ing badhe kula sandeng. Samangke badhe kula aturaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Setyawati, pancen tresna kuwi abot. Akeh wong padha ngarani yen tresna kuwi abot. Kaya wong nyangga bumi ya kaya ngene iki wis ora bakal aku selak sarta aku ora bakal tida-tida marang katresnanmu wiwit dina iki kowe winengku dening Raden Narasoma nganti sak puputing umurku besok aku janji Setyawati.